Hello purun, investor lan pedagang. Proyek ing tutul guru, markets. Ayo miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Yen sampean pengin, sampean bisa sijine mandeg. Sampean bisa nliti kabeh parameter organisasi sing diteliti. Saiki ayo goleki indikator dasar perusahaan saiki Driven Brands Holdings, ticker RIVIN. Review adhedhasar data tanggal 22 April 2025. Déning klasifikasi guru, markets organisasi Driven Brands Holdings kalebu subkategori. Autoparts 38 organisasi melu ing pambiji, sing wakil banget. Kita bakal katon ing solusi final ing mburi video. Asil kanggo perusahaan sing diteliti, minus 7,5 saka 10 poin. Asil rata-rata kanggo subkategori punika, 2,4 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing kabeh pasar saham umume. Sampeyan bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar kanthi jumlah 1,8 poin. Marang skor minus 7,5 terms saka Driven Brands Holdings. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Driven Brands Holdings Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Driven Brands Holdings nuduhake owah-owahan 8,2%. Marang owah-owahan rega kanggo 6,5% subkategori. Iki cetha ora nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Driven Brands Holdings punika $2,59 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $270 miliar. Driven Brands Holdings Inc. duwe bagian 0,959%, iku salah siji saka perusahaan cilik ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $0,61 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $68 miliar. Driven Brands Holdings Inc. minangka bagian saka 0,891%. Wis digawe comparison saka enggo bareng dikuasani saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Driven Brands Holdings ing subkategori nalika netepake nilai pasar 0,959%. Kapitalisasi neraca iku 0,891%. Iki 7% kurang saka nuduhake nilai pasar. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori, minus 1 titik. Utang perusahaan analisa jumlah kanggo $4.068 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 666,9% saka usaha perusahaan. Asil ing utang perusahaan, banget minus 2 terms. Rega saham perusahaan kanggo rasio laba yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori punika 19,6, kang luwih elek tinimbang kanggo subkategori. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo organisasi saka subkategori, banget minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $287 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo teka 12 sasi wis samestine kanggo $251 mayuta-yuta. Lan iki 12,4% kurang saka saiki. Taksiran indikator untung mangsa sing diprediksi dibandingake karo ing subkategori, lumayan 0 poin. Rasio regane kanggo revenue perusahaan yaiku 1:1. Rata-rata ing subkategori punika 0,9 lan iki 22% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar saham kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.340 mayuta-yuta.
Revenue ramalan kanggo teko 12 sasi ora dingerteni. Lan iki arang banget ala kanggo rega perusahaan. Pambiji pratandha dodolan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori ala -1 poin. Wates sales -12,3%, karo rata-rata ing subkategori 4,8%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 17,1%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan -0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 0,875%. Iki 10% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nuduhake ora seimbang ing nilai pasar perusahaan Driven Brands Holdings, paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai organisasi punika $242.000. Dene kanggo subkategori $221.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 9,5%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati kanggo saben karyawan perusahaan -$26,800. Rata-rata kanggo subkategori $11,300. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 138%. Taksiran bati saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable -0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben pegawai $219.000. Miturut subkategori $235.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 7%. Prakiraan saka bagian revenue saben pegawai perusahaan dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable -0,5 terms. Volume transaksi dodolan punika 15,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 2,5%. Iki taksiran saka remet singkat bisa. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 43% kanggo perusahaan Driven Brands Holdings. Kanggo subkategori, tingkat resi 14 44%. Duweni potensi, securities saka subkategori rego kira-kira padha karo enggo bareng perusahaan Driven Brands Holdings. Rego saham perusahaan saiki kira-kira $15.78. Target rego konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $20.09. Prabdan antarane prakiraan nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 27%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan publikly mangsa iki, dening informasi regane saham lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan gratis lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis perusahaan Driven Brands Holdings. Sistem informasi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan kanggo ngedol kanthi rega $15.77. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane relatif kurang. Pambiji perusahaan kasebut nggunakake model penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 13,94. Mandeg mundut disetel ing 17,6. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan didandani kanthi mandiri adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 22 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker
MGO bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Urutan kapindho tetep ing rega saiki. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan guru Markets.